do macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja warga bareng nandur ning pekarangan tegalan uga nyang sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura sekre wangi suket tipu putih rapuh ora lali omong kabeh mati tanah kita iki pancen loci tawi yen toti bersuti bakal garap sama timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ning pekarangan tegalan uga nyang sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura aku sik ngrewangi suket tipu putih omong kabeh lali kabeh suti bakal murakap pi nonton tetanduran ini bareng keneng udan ya wis kabeh subur seger-seger kabeh seger-seger kaya aku karo kowe ya seger kandhani mulane kuwi dadi pancen tetanduran kuwi kudu diopeni nah, mulane dirukti tenanan diniati tanduran ben iso murakapi kanggo keluarga. Ngopo kowe? Lah ya iki nek umpamane iki arep nyang sawah ngene nggo kaya ngene iki ya entuk. Iki ki apa iki kepecok lho. Lah nek umpamane iki ngeyomi tanduran tak ya engko dipecoki. Oh ngono. Men rada suda ora ngeyomi tanduran. Dadi pancen tetaneman apa meneh awake dhewe iki lak mung wong cilik. Uripe dadi petani. Lah mulane kuwi iki tak selek kene. Heeh. Engko ndak ngeneki dadi petani iki dadi yo niate dadi petani tenanan tandurane diopeni tenanan ben hasil iki murakapi kanggo keluargane awake dhewe gitu lha yo kuwi iso dienggo mangan iso nggo ragat sekolah iso dienggo tetek bengek mulane saiki aja do kuwatir nek noman kuwi aja mung jagake rumahsane nek ning urip ning metropolitan iki mesti uripe bakal penak uripe bakal kepenak durung mesti wong kadang urip ning kota metropolitan iki golek gawean yo bingung. Gitu. Mula nek yo sosok keneng lho. Wong nang gone metropolitan iki sajake kemaki ngono. Gleling. Gleling anger mulih niku rumahane gleling kaya wis sugi-sugi kok. Nggo bahasa Indonesia. Heeh, nang kono yo mung kuli nduduki lemah. Wah, saya tadi sudah dek wau-wau datangnya ya, saya. Ya iya, wong saya dintene dhewe nggo-nggoan sana kok tadi. Ya, janjinya kan tidak begitu. Nah, iya. Lah tadi sok gaul. Lah sudah berapa lama toh di sana? Sudah. Saya sudah rada dangu. Sudah 3 dina. Di sana aja jualan teh gendul.
Jadi sok gaul. Ya, sok gaul. Kula kaya awake dhewe ora sah merantau ning kota metropolitan. Ora sah rono-rono. Bangun desane dhewe. Desane dhewe iki dibangun sing tenanan. Patane dipersudi. Iki mesti bakal murah kabeh kaya lakon iki mang ngono. Mula ning nggon Tegalan, ning nggon alas iki lho ya kewan-kewan lak ya akeh. Kowe ngerti ra? Apa? Saiki umpamane. Umpamane iki ana gedhang. Ana kacang. Ana kacang. Ana telo. Ana telo. Umpamane ketekno kae seneng apa? Ya genah seneng gedhang. Lah mesti iki seneng gedhang ketheke. Piye to kowe iki? Lah iya. Enek telo, enek gedhang, enek kacang. Ya genah ketek senengane gedhang. Lah iya, mulane kuwi. Kok mulane kowe iki? Lah sik ketek to. Oh, kowe ngarep aku ketek to? Ora kowe mah ketek ra seneng gedhang. Kowe milih gedhang sapa kowe mau? Ketek. Lah iya. Oh, saiki umpama enek ketek cilik nyabrang dalan gedhe. Yes. Lah ketek iku tabrak truk mati kira-kira pak ketek nesu. Nesu no mesti nesu, ketek nesu. Pak ketek nesu. Pak ketek nesu. Bales. Enek lho kewan ki sing paling ngeyel dhewe enek. Apa? Ketek. Kok iso? Lho, ngeyel. Oh, tadi aku ketek. rumah sana saiki kewan. Neng apa macan kae kok meniki senengane kok daging mentah. Yo. Mergane kuwi wis kodrate dening kewan macan kuwi panganane daging mentah. Ah, ora. Apa nek macan kok dagak sobo ning warung jajan bakso lek ora mungkin. Mergane ora iso masak. Nek umpamane iki macan iso masak mesti yo dimasak wong luwih enak. Ngono ya? Heeh. Pedhus sikile pira? 4. Sapi sikile pira? 4. Pitik sikile pira? 2. Apa sebabe ula kok ora dikek sikil? Lah yo nek dua sikil yo malah iso mlayu-mlayu kebanteren. Wah, gak masuk akal, gak ilmiah jawabamu. Apa sebabe ula kok ora dikek sikil? Yo nek dikek sikil mesti engko nyakar-nyakar. Ora iso. Apa sebabe ula ora dikek sikil? Iki mergone nek dikek sikil nyokot. Kok iso lho? Coba nek enek ula kek ono sikil, lak nyokot. Ya ngono kuwi ya mung karep-arepamu dhewe. Lho, lha terus piye? Karepmu terus piye? Ya ula kok dikai sikil tak dituki sikil kuwi jenenge ora dikai sikil. Ora mung ula. Macan kae dikai sikil ya tak dibrakot yo. Lah macan lak wis ndek sikil. Kakang Patih Batik Madrim. Kepiye ya? Weh, karo ratune kok kepiye malang krik? Lah kowe ngundang kakang kok ya ora ya yaji to. Kakang Patih Batik Madrim. Iye, ingsun niki Prabu sapa? Angling Darma saka negara Malopati, pianggon musowan padha raharja. Iye, awit pangestu dalem ingkang sinuwun sowan kula mboten mangke ngrupidos. Oh, pancen mangkono sing tak suwun. Prajurit. Kowe dadi prajurit. Oh, prajurit. Kepiye anggon musowan padha raharja? Nggih, awit pengestu dalem suwan kula sak kanca pirang ing kaluwih. Eyang sepuh kepareng ngunjuk atur eyang sepuh. Dadi eyang sepuh. Kados pundi kahanan wonten ing Malawapati eyang sepuh? Yen peng nganggepku mengkono ana ing Malawapati. Diajeng Setyawati. Bojoku Diajeng Setyawati. Kepriyang nggon musowan Diajeng? Prajurit. Prajurit anggonmu gladen ana ngalun-alun kepiye? Sampun mboten kirang-kirang anggen. Kakang Patih Batik Madrim. Nggih, wonten dawuh. Kepiye pranataning negara Malawapati kene? Diajeng, diajeng, diajeng Setyawati. Lho, kowe iki kok nesu ki ngopo? Kowe iki jenenge ya kaya ngono kuwi ajur. Lah kowe dadi Amling Darma Genti. Kang Wadi Madrim, wonten timbalan dawuh sinuwun. Sak tekamu ning praja Malopati kene, kepiye mungguh pawartamu? Pikantuk pangestu panjenengan dalem sowan kula wilujeng kalis ning Sambikala sinuwun. Prajurit, nyuwun pangapun, nyuwun pangapunten sinuwun. Prajurit sami gladen wonten alun-alun sinuwun. Dadi ora teko, mboten sami sowan. Diajeng, nuwun sewu sinuwun. Diajeng nembe tindak peken blonjo. Mau ora orang ngono to, Mas.
kok mau orang ngono mulai iki te dinggo wong iki sing jenius. Dadi nganggo ngene. Nganggo ngene. Oh. Kakang Patih Batik Madrim. Nggih, wonten jauh sinuwun. Piyang nggon musowan. Awet se pangestu paduka sawang kula mboten wonten ruweda menapa menapa. Prajurit. Prajurit gladen. Eh, kudune prajurit ki mbok sawangke. Prajurit kok entuk gladen mung lagi pisuwanan agung kok malah mbok kon ora kon sawan malah kon gladen ki lho. Bar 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 wis. Bar. Jangkrik kiting. Lah wong ki mula nyambut gawe ki nganggo akhyu. Ora mung gage akalmu tok. Akhyu ki sapa? Lho, akhyu otak pemikiran. Oh, sing maju. Tak kira nek anu anake kombing kuwi. Iki suka pare suka. Oh ngono. Wong ya wong lek nyambut gawe lek jaga regol ki ya wis. Nek ora dislemer awake dhewe ngantuk. Ayo. Ngono, mulane kuwi. Kuwi arep kepengin apa? Hmm? Pengen tetembangan. Tetembangan. Heeh. Sing jumbuh karo kahanane iki. Moji. Jimo. Jimo ki tanggoku tukang komputer. Wiwitane anderek sang pekek. Wah, jan lan aku nek karo kowe iki wis apa-apa ta mung tak nehke kowe ngono wae. Lah kok apa-apa kok mbekke aku kuwi lho. Lah wingi panenan pelem yo tak wehne tak ternene nggo awakmu ngono lho. Panenan gabah, kacang yo tak ternene nggo namu, gabah yo tak wehne nggo namu. Duit tak ngguse, wong aku iki butuh duit tak utang. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Suarane apik kaya ngene kok bojone ya ming nesu ae lho. Wong bojo kae yo nganyelke kok. Kamengko ki bojo ki anggere durak-urake ki nek bojoku lho langsung terus brek turu. Brek nang ngarep pangkon turu. Lah nek bojomu kok nesu ki lho. Bojomu ki berarti bareng ngombe bat tidur. Durak-urake kok iso turu ki lho. Wingi ki nesu. Kekeselan. Iya. Kono kok ne obat tidur. Iya. Aku ya terus nenggone toko obat aku. Mbok tukoke obat tidur. Tak tukokne obat tidur. Terus? Lah ya aku ku mlaku alon-alon banget to. Lah kok dak alon-alon ngopo? Aku nek tangi. Lah obate tidur kok. Eh, celuk. Maksud obat tidur ki maksudnya obat sing marai bobok, gak obate sing tangi. Sing ngakon bojoku, kono kok ne obat tidur. Terus mbok tukoke. Tak tukoke leh ku nggo alon-alon. Mergane engko nek tangi, kaget. Sing tangi? Obate tidur. Obate kok ngene. Pak beceke. Lho wis tak tukoke wis tak anehke bojoku. Kok iki aneh men jenenge obat tidur ki maksudnya obat ki nek diombe marai bobok ngono lho. Dhe ora bate sing turu. Ha kuwi lho masalah obat tidur. Aku ki padu karo bojo gara-gara daster. Lho kok iso? Lah aku ki critane lak gemati nyang bojo. Bojoku tak tukokke daster. Kok capo bojoku lak lemu. Daster ki dienggo dekne sesak. Dikekke mboke iki ora ngomong aku. Lah bar maghrib ning pawon ki nek wong nganggo daster anyar. Kowe lho kok bar kor paran. Tak kira lak ya bojoku komburi tak komburi. Pundake meneng wae. Heeh. Tak demuk bangkeane meneng wae. Lah bareng tak rangkul ki noleh karo meni mantu yak-yakan kaya. Bemoro tuaku. Terus kowe kepiye? Aku yo isinan. Lah ngene, bojoku karo moro tuaku ki modele padha. Oh. Bedane nggon ambune tok. Ngono. Nek bojoku kuwi kecut-kecut piye ngono. Moro tuwa kuwi apeke. Lah irungmu kuwi apa ya pas pilek kok ya ora ngerti nek apek barang. Pria bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha gedhe. Arep adol jamu apa ning kutha gedhe iki? Tegese kutha gedhe iki kota besar. Oh ngono. Ning ibu kota, Lembono. Bandara terus ka yung
entuk anyar ngono. Selendang kuning kang saking wuke. Ceritane wong saka gunung. Wong saka gunung. Dolan ing kutha entuk juragan bagus. Bagus terus sugih. Sugih. Swara kurang permono. Ning wasis ha ngurum. Berarti umpamane juragan iki lagi maca Quran. Kuwi rewange mesti menan. Masa ya ngono. Lah men ketok seksi men ketok. Oke ketok seksi jenenge ning ngarepe juragan mesti mlaku ya sipenak dimanis-maniske. Masa kok ngesek ya ngono. Lah ben ketok kok ya jarene iki ben pinter. Angung rom marang bandoro tiah sulestyo pijer ngincangake alis. Jadi anu kode ngincangake alis. Alise diumbulke lho. Ngono. Kulino ki. Mulane bojone su kulino kowe. Aku mbek bojoku mbiyen kan ya ngono. Oh ngono kuwi. Entek ya ngono kuwi. Sepele. Kare bojoku kenale sepele. Neng Bangju. Aku dodol es kucir, bojoku dodol bakwan. Terus gara-gara aku mangan bakwane kono mangan es kucirku. Dadi bojone. Oh, lah ya kuwi dadi joli-jolan. Joli-jolan. Terus bakwane dikucir. Mambu padha bakwane. Oh. Aku ya seneng ya. Lah iya wong mergane dikai es kucir kok ya dianyep to. Terus tresno sesidem man. Luwe becek patenono timbang pepisahan marang tiah sulestyo tak rewangi samudono marang kulawarga karno lawan putra. Yan bocah gunung katwo kalangkung jiwa raga kukok kurung kehormatan mamprung ateng pinjo. Ayo turi apa wae natyan sesidhemat mesti kasembadan lelakon sesidheman. Lah iya sing jeneng wong wadon kuwi sok-sok ya iso ndadekke mulyaning keluarga ning ya iso ndadekke bubrahe Brahola mergone sing ora iso ngempak. Okay. Nah, ngono kuwi mang. Dadi wong omah-omah ki yen wis ndek bojo ya aja bebasan wong tuwa-tuwa mbiyen nek wong iki wis walang tulen. Nah, nek wis ndek bojo ki bebasan mata picek kuping budek. Lah terus lek golek pangan piye? Kuwi ki mung sane pan tegese dadi nek ireh wong ayu liya ki ya aja kepencut karo wong ayu kuwi sing ayu ki mung bojone tok. Oh, ngono. Nek aku ya tau mraktekke ngono kuwi ya salah kok. Kok salah? Aku ki rumangsaku ku nang pasar ki yo. Ono wong ayu ki yo tak ora tak rem-remke no kowe. Heeh. Ah bojoku sing nang omah luwe ayu. Bareng aku mulih ki yo bojoku luwe elek kok timbang. Apa? Monggo. Alah biasa wae.
ngaturakan wilujeng rawuhipun. Nggih, pangestu wae tak tampa. Nyuwun pangapunten. Alah ora sah njaluk ngapsuk nek bodho wae wis kulino. Kok nggih dalu-dalu tindakan. Kok karo kowe kok tindakan kena yo nek kene jogo regol lho tindak-tindakan. Siap gerak. Hadap kanan gerak. Hadap kanan gerak. Ngomong-ngomong bahmu, aku wis ngomong. Masa aku karo kowe basa iki lho. Lah pang to prana ya basa ngono kok. Lah latihan. Lah ya ki tak kira ya nek kaya mang-mang. Mbok yo. Nggih, nuwun sewu. Kok sajak kesesa anggenipun tindakan mriku badhe tindak pundi menika Dimas? Iya paman Reko lan paman Daya. Nggih. Sejatine aku leledang ana ing pinggiring regol kene ngrasakake ora kepenak penggalihku. Lho, Dekan, liripun kados mundi kok wonten raos ingkang boten sekeca menika? Napa anu nggih gadah sesideman ngoten no. Ora mungkin. Ora sengaja. Tajak wonten kang ganjel wonten ing mana? Ora sengaja aku nyawang klebating wong. Ono ing pinggiring medeni. Mboten enten kok niku jaga regolan temri mboten enten. Sing jaga regol mriki namung kula kali Kang Reko lho. Mboten enten salah tiyang sanes tiyang mlebet ribet mriki kok lah medeni-medeni awake dhewe lho. Kok rumangsa kok ampun ngoten niku to, Den. Kula niki mung jaga kula ngenten mriki niki kok. Ket lan niku sing ten mriki nggih namung kula kalian Kang Reko. Kok panjenengan kok pirsa mak klebat ki. Anggo apa ya pancen wong kuwi nek apa kuwi sekti terus buntas sing ilmu kuwi apa ya ngerti sama barang kalir ngono apa ya? Lah sok ngono. Iya, Kakang. Nah, jeneng kersanipun jan kahanan lagi tenteng kaya ngene, Kakang. Nggih, tak jaluk aja lir wong ing kapal yetan, jejogo rigol ya. Oh nggih, wis tak kan dawuh napa itu dawuh. Kalau wae nggih pun siaga. Kok saja ngincang-ngincang. Napa wonten ingkang panjenengan kok berani to? Mari kok deg-degan mawon to, Dimas. Paman? Nggih, terus pundi? Tak jaluk paman Joko Regol. Nggih. Rasaku ora kepenak. Coba tak pancingi mbok ngunakane pawongan kang bakal. Sing kemlebat kula wau. Iya. Nggih. Oke, wis tak kedhawuh. Monggo. Atos-atos le Gusti. Ya wae dhewe ya kudu melu niti nang kono ora. Ampun nek nang apa kok. Ya makasih kaduan. Dewangi.